Ano tutorial gini ano guys gawin pati kunis kaibanya terus diwur-wur ini pati ini guys itu gelepung ini guys tidak gawe cocor ini biarkan dia merata semua basah oh iya wis semua terkena air betul-betul rata semua baru nanti bisa digunakan. Yang belum kena air kita boleh meratakan dia menggunakan suginya. Ingat sekali lagi ini bukan jeladrinan tepung untuk cucur tapi untuk padi kornis ya guys. Gak kabeh sing putih iki tepung guys. Uwan barang ya putih guys. Iki ngono padi, enek padi, enek semen. Putih ya anu lho. Marang ini tak nene Pak tukang kae mung sing ketuk ringkel ndukur mau. Ki ngono ladene aku guys. Mek wong loro mek laden karo tukang sapa nek lek wong telu ya nek pekerja barang kan wong loro. Dadi siji tukang siji laden. Tukang ngecat ngutis iki lho. Wis kok sambung nang kono guys. Oke, jeladrenan sing lek gawe mau guys. Sing kaya tepunge cucur mau lha iki saiki tanene Pak tukang sakit gosok-gosok ning kene iki guys. Templat-templat nek ngene dadi ne halus ya pipine anu. Ini pipine anu Mbak Susi si milik iki. Ini tutorial mandi guys. Simone barang gak rata terus bolong malah halus iki tukang kondang tekan Jombang iki jenenge Pak Amin iki Pak Amin ya neng kene kondang neng Brunelan Jombang bo neng Jombang kondange juragan empang apa subscribe aja lali. Aja lali guys, di subscribe, like dan komennya. Komen sing padha-padha BM ini guys. Halus po kak? Halus. Halus. Mungkin cara wajah mana di tokone anu. Apa? Di dempul nggae skin kare. Skin kare ya ini guys. Tadi lainnya wong lanang ngomong seneng sing natural nuwi ngomong lanangane kere guys. Akhirnya yo pengen sing mulus boys tapi gak iso ngregati akhirnya ngomongnya anu seneng sing natural. Ngomong. Nah, guys. MS glow guys, glowing guys. Se-glowing masa depan kita nih guys. Yes. Dikit tukang iki. Ganteng lek kok jedane kok kadoan elek. Endi nah guys? Ini iki. Kurang roti. Kasih kene pindone. Rong buat semana. Berarti engko sak. Oh sing sak-sak rung go munggah ning yo. Rung. Sambung mana guys kerja ini nutuk ini lakon kis itu kok kedai kare kematian
pendempulan plafon. Oke. Lapo iku? Golong benang apa golong apa? Golong duit Mas, duit cair Mas amu. Oh, golong duit lho. Mentai ngene iki golek cair dadi ombo-ombo. Mentai ngene iki nek mateng dadi ombo-ombo. Yo. Waduh koyok peyek. senam ya, nang omah. Bojo mulur nang kene lur. Senam ya senam nang jelali anak itu pen. Senam main. Oh. Eh, ambekan iki ya. Kurang ambekan. Persiapan kayak ngeresi kepine wong e. Kok balik ra apa-apa, San? Hah? Kok sikon? Iya, balik tengari, Pak. Oh. Cedak ini kono, ati mlaku cedak. Kembangane kok di tanane. Awas Sam. Wis kok. Oi Sam, oke sih ya. Wis aku tak lanjut kerja dhisik ya. Iya. Jangan lupa subscribe, komen, like karo channel Wong Desa Channel. Oke. Terus pantau terus video ini, like terus, komen terus, ojo bosen-bosen. Bosen ya wis gak apa-apa wis arepmu wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.